Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan lan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berpantang. Dinten menika dinten Jumuwah, ampun kesupen saben dinten Jumuwah ing mangsa Prapaskah awake dhewe dikersakake pasamuan supados pantang. Yen badhe ditambahi poso nggih sae. Lan ampun kesupen ugi sak rampungi pantang utawi poso, hasil pantang lan poso dilebetake wonten ing amplop utawi kotak APP. Ampun ditunda-tunda sok nek arep disetorake. Menika nggih dados cara awake dhewe sinau berkomitmen, sinau ikhlas, sinau jujur lan sanes-sanesipun. Sedaya pranatan menika dados rono anggenipun kula panjenengan bangun urip agomo supados saged nggadahi iman kapitadosan sing leres. Awit kula panjenengan sadar jenenge iman kapitadosan menika boten ketingal. Le ketingal ya nek awake dhewe nyatakake, awake dhewe wujudake lumantar gesang kula panjenengan. Nggih lumantar anggenipun kula panjenengan netepi pranataning agama, bangun pasrawungan kalian Gusti lan bangun relasi kalian sesami. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi Gusti Yesus ngersakake awake dhewe anggone bangun urip agama kudu luwih apik tinimbang urip agamane wong-wong Farisi lan ahli kitab. Kula panjenengan tentu pirsa, tiang-tiang Farisi lan ahli kitab menika anggenipun bangun urip agomo netepi pranatan menika namung kangge sok-sokan, nggo gengsi-gengsinan, ben ketok saleh, ben ketok suci, ben ketok pinter ana ing babakan agama. Ning kula panjenengan dikersakake anggone bangun urip agama netepi pranatan-pranatan menika boten namung sacara tata lair sing bisa dipamerake lan adamel kula panjenengan dadi wong sombong, wong sing angkuh, wong sing ora gelem martobat, ananging langkung-langkung ndadosaken toto batine awake dhewe sansaya duweni katresnan, hormat dumateng sesami, sabar lan seneng ngapura. Nah menika toto batin urip agama sing dikersakake Gusti. Lan ing mangsa Prapaskah menika tentu urip agamane awake dhewe bisa dievaluasi, direfleksikan. Apa urip agamaku kuwi wis agawe aku sansaya dadi wong sing apik utawa ya padha wae. Aku duwe agama karo aku ora duwe agama ya tetep wae dadi wong sombong. Aku ngraso agama utawa ora, aku ya tetep ngremehake wong liya, tetep sengit karo wong liya, angel ngapura lan liya-liyane. Nah yen awake dhewe tasih mekaten, awake dhewe mbetahaken estu pamartobat. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika
kapetik saking Injil Matius bab gangsal ayat kalih dosa ngantos dumugi 26. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karso ngandika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawira ing kawicaksanan dalem mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang murid-murid dalem mangkene, yen kautamanmu ora ngungkuli kautamane para ahli kitab lan para Farisi, kowe ora bakal mlebu ing kratoning swarga. Kowe wis padha krungu yen para leluhur dipangandikani, aja gawe raja pati, sing sapa gawe pati bakal dihukum ana ing pradata. Nanging aku kandha, sing sapa nepsu marang sedulure bakal dihukum ing pradata. Lan sing sapa kandha marang sadulure, raka bakal dihukum ing Sanhedrin. Lan sing sapa kandha gendeng bakal dihukum ing genining naraka. Yen kowe ngaturake pisungsungmu ana ing altar, mongko nuli kelingan manawa sadulurmu duwe pangunek-unek marang kowe, tinggalen pisungsungmu ana ing ngarep altar, rukuna dhisik karo sadulurmu. Banjur lagi baliyo ngaturake pisungsungmu. Enggal sarujuka karo mungsuhmu. Mumpung isih bareng mlaku ana ing dalan, mundhak kowe dipasrahake mungsuhmu marang jaksa lan jaksa masrahake kowe marang jineman. Banjur kowe dilebokake ing pakunjaran. Aku kandha sak benere, kowe ora bakal luar sadurunge pundhat babar pisan anggonmu nyaur. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi cetha paring pangandika dumateng para murid supados ingkang sepisan, kautamanmu kudu ngungkuli kautamane para ahli kitab lan para Farisi. Kados ingkang kula aturaken kala wau, kautaman wohing urip agama menika kedah adamel kula panjenengan dados pribadi-pribadi sing utama. Ora mung sacara tata lair nang jero gereja pas misa kuwi wah demes, le mlaku yo teratur katon taat, ning ana ing jaba gereja omongane kasar, ora hormat, ora sabaran, isih sesengitan lan sanes-sanesipun. Nah menika sing jenenge lamis kados tiyang Farisi, kados para ahli kitab. Gusti ngersakake anggone awake dhewe mbangun urip agama nggih sacara tata lair ning ya sacara tata batin. Lan tata batin ingkang kados pundi ingkang dipun kersakaken Gusti? Gusti ngersakaken supados anggone awake dhewe nyawang sesami menika nggih hormat, aja ngasik ngunek-unekake. Nanging aku kandha, sing sapa nepsu marang sadulure bakal dihukum ing pradata. Sing sapa kandha marang sadulure, raka bakal dihukum. Sing sapa kandha gendeng bakal dihukum ing genining naraka.
Hamenika wujud tata batin ingkang sepisan. Kula panjenengan dikersakake kados pundi kalian tiyang sanes menika tetep hormat ngajeni. Mbuh sapa wonge, mbuh awake dhewe senengi apa ora. Mbuh relasine awake dhewe apik apa ora. Mbuh awake dhewe tau kelaran apa ora. Mbuh sepuh, mbuh enem, mbuh tasih alit. Awake dhewe dikersakake Gusti supados ngajeni. Aja ngasih mergo nepsu, sengit karo wong terus ngunek-unekake. Mbok menawa ning ngarepe ora wani ning ngunek-unekake ana ing mburi. Nah yen kula panjenengan ana ing urip pasrawungan durung bisa ngajeni lan ngurmati sapa wae, aja sombong. Aja ngaku yen urip agamaku wis apik. Aja ngaku yen aku mesti bakal mlebu swarga. Gusti kanthi cetha ngandika, lan sing sapa kandha gendeng bakal dihukum ing genining naraka. Mila anggone kula panjenengan mastani tiyang wawan pangandikan kalian tiyang sanes nggih kedah migunakaken tetembungan sing utama sing sae. Situasine napa kemawon nggih ampun ngantos kewetu suanten-suanten sing kasar sing ngunek-unekake. Ingkang kaping kalih tata batin bab ngaturake pisungsung. Salah setunggal ciri khas anggenipun kula panjenengan bangun urip agama injih menika caos pisungsung. Pisungsung saged kula panjenengan maknani dados wujud atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti awit peparing dalem ingkang sampun kula panjenengan tampi. Awake dhewe caosake malih sebagian. Pisungsung ugi saged dipun maknani dados kewajibane awake dhewe warganing pasamuan supados kanthi awake dhewe pisungsung awujud menapa kemawon kabetan-kabetaning pasamuan saged tercukupi ya kabutuhan bab liturgi, pewartaan, amal kasih. Mila wonten ing kitab hukum kanonik pisungsung kula panjenengan sami kagem pasamuan menika dados kewajiban yang mengikat semua umat beriman, ora mung perwakilan keluarga utawa saben kakak ning saben wong Katolik. Mila yen kolekte menika nggih kewajibane saben wong Katolik, ora mung sak keluarga wong siji. Amplop pisungsung menika nggih kewajibane saben wong Katolik. Nyumbang lan sanes-sanesipun menika kewajibane awake dhewe pribadi-pribadi. Bapak Ibu saged maos wonten ing kitab hukum kanonik kanon 221. Kula wacaaken. Umat beriman Kristiani terikat kewajiban untuk membantu memenuhi kebutuhan gereja agar tersedia baginya yang perlu untuk ibadat ilahi, karya kerasulan dan karitatif serta sustensi yang wajar para pelayan. Mereka juga terikat kewajiban untuk memajukan keadilan sosial dan juga mengingat perintah Tuhan membantu orang-orang miskin dengan penghasilannya sendiri. Nah, Gusti Yesus ngersakaken supados anggone caos pisungsung menika kanthi manah sing tentrem. Aja ngasik kanthi manah sing ora tentrem, ora bungah. Salah setunggal ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus, yen kowe ngaturake pisungsungmu ana ing altar, mongko nuli kelingan manawa sadulurmu duwe pangunek-unek marang kowe, tinggalen pisungsungmu ana ing ngarep altar, rukuna dhisik karo sadulurmu, banjur lagi bali yo ngaturake pisungsungmu. Yen awake dhewe caos pisungsung,
dikersakake Gusti kanthi bungah lan manah sing tentrem. Aja ngasik anggone pisungsung menika linandesan relasi sing ora apik karo pepodo. Ora ana gunane awake dhewe pisungsung wakeh ning awake dhewe ra isa rukun, ra isa bangun urip tentrem karo pepodo. Pinujiyo Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.